katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi belum sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tata lakune ning jupuk patertenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan.
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis kancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, piye cara nggono luar negeri ya kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning jowo banter tenan angine.